Jaduk manjut to. Oh, alah penak. Ya kok tenanan piye kebucut kabeh. Aku tur tak. Nah, cek tenan. Alon-alon. Iki Mas saya mbok waca piye to. Nganggo irama, nganggo irama. Weh. Aku wis ora tak. Siap lah sayang ki piye ki lho. Cup sayang cup bismillah. Komek lain nakal. Bocah nakal kowe. Penyanyine mbok anu, aku jengek. Ayo nakal, gak pernah nakal. Ayo Lah kalau dianane to, Lek. Lah tak anu. Penyanyi ayu kebentuk sirahe. Iya. Rasa nakal, ha. Kok malah kono sing mbok setrum iki piye? Lah kowe nganune cah loro. Sampean mang diapakno, Dik? Anu ding anakno ngono. Penyanyi kok kono, kowe nganu penyanyi piye? Tak cekeli. Kok cekeli piye? Lah kok penyekelinti bingung kok. Ya ora oleh. Aku penyanyi aku mah ding anakno lho, ding anakno ngene. gak boleh. Ya piye? Gak oleh, Met. Mosok Mbak Yanti mbok kengek kok gak oleh. Rene to. Masa iya nek penyanyi kudune dicengana pasang ngene iki disekeli ngono. Cekeli. Kalau ngono-ngono Mas piye? Piye, Mas? Itu bener jridet terus piye? Lho, Jadian. opo kuwi? Bener. Senene sayang, senene coki. Senene Kowe Pak. iki aja kaya ngono. Penyanyi iki wong wedok atine elus lembut, aja sampe kok mbok senene sakno ora perasaane wong wedok kowe. Iya iya. Atine mbok kanci. Iya iya. Atian kene tak kene. Pikirane piye? Ya umum yo ngiwonengen anak. Maksudnya perasaan ning nyanti wong wedok mbok kono. Mbok ora sing alus. Aku wong lanang loro. Loro. Sak loro wong wedok. Loro. Loro aku. Aku yo lara. Kenapa? Nek abak. Maaf. Ya, minta maaf. Maaf lho. Ngono. Ya gak jarak lho. Ayo Titi sapa kok mbok terus Tati Dire jenenge Yanti. Yanti yo Yanti Mardika kok Titi. Ya maaf Mahar. Kok bakul blonjo ngono. Ya ya nek tak tambani wae ngono. Malah Kok didoni. idoni lah. Nek nambani cak cilik ngono kae dudu ngono kae. Yo gak ning suwo. Dikecup. Kecup kecup. Dikecup. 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 Lah dalah. Piye aku karek kowe lho, Jo? Lah lempo kok. Nah aku los, aku ora apa-apa. Lah nek kowe pengen turu emper ya ndang kecupen kono. Kowe rong dina ora mlebu omah perkara tukaran mbek bojomu. Iki sakit iki. Ya ya, ora apa-apa wis ya maaf ya. Wis to lah. Ato. Oh, lho ngene ora apa-apa kok. Wis, men duduk. Duduk manis sana.